dono di kene iki. Ya Don. Wis ngarep urung? Ya wis Lek. Lah ndi sukete? Tasih kono Lek. Lah piro regane? Biasa plek wae. Yo. Jane didelen ndi ambek gendoni sukete. Don. Mbok dolen ndi sukete? Iki lho Lek. Hah? Lah ki opo Don? Ya suket to Lek. Aku ngerti lek iki suket Don. Sopo to sing ngarani tahu ki? Lah wis ngerti kok takon. Maksud kuwi mosok sakmene 10.000. Ki suket tanggal Lek. Beh. Yo wis Don, saiki wis ngaritone nyadahi. Ote Lek. Ngarit, budal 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 ngarit. Kok yo enek model menungso kaya ngono kuwi. Yo Gusti, paring ngono sabar. 10.000 kuwi. Jenenge wong lanang dikongkon nembel panci bolong kok gak tandang ki gek piye ngono badok kan sak konjot ngono nek wong wedok masak rong mateng lho cangkeme nyocot ae pri supri amune wangi apa iki leh Pak kok macak necis kok ning ndi Iki lho Bu, aku mau untuk undangan tahlil yang lor kali kono lho. Lah kok yamene to, Pak? Biasane lho bar magrib apa bar ngisak ngono kae to. Ya mbuh, wong undangane lho jam 4. Mosok bukan budal bar magrib. Heh, Pak. Jane minyak wangi sak botol mbok gawe kabeh apa piye to? Sampai ambune kok ngalek-ngalek koyo ngene iki. Wong telung trotan Ibu, mosok mambu. Telung trotan apa? Ambune lho kaya ngene. Mangkane minyakku glis entek. Ya omongi telung trotan kok panggah gak percaya. Kadarno tahlil ngono ae kok gawe minyak wangi barang. Beh, sampean ki piye to Bu? Seneng apa piye nek aku delokne wong bayan kok ambune lebus. Iya, Pak. Kok randang budal ngenteni sapa Jek ngenteni madempul lho Bu. Jari arepe bareng kok gandang rene bocahe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, lah kuwi apa bocahe? Pripun Pak? Budal sakniki dos pundi? Ya ayo to, Mat. Selak telat awake dhewe kingko. Lek ngenteni ket mange. Nggih, Pak. Monggo Bu Bayan. Yo, Mas. Tak tinggal dhisik ya, Bu. Iya, Pak. Sing hati-hati lho ya, tak tunggu lho berkate. Oke, Mama, sayang. Yo, sing sering-sering ae oleh undangan tahlil, aku ben gak repot-repot masak. Lah iya toh. Jenenge madempul emang lho. Edan apa piye toh wong tahlil kok gawe sepatu iki. Wo, arep bocah kucuk kuwi. Waduh, lah kok tutupan lawangnya? Wes, tak tinggal getak nih kene sih
Loh, lah cintaku nyanti ki, Meng. Saran saya Mas Kancil, aku kusel. Oke sayang. Piye Dik Srinu? Joget aku mangus kok sarukan porong. Gak terima kayak sarukan Mas Kancil, malah kayak pite ayanan kae lo. Peh, piye to Dik Srinu i? Lah kok pite ayanan nih? Lah piye sampean joget karo munyer-munyer noe. Demi cintaku padamu Dik Srinu, iki tak kei kembang. Apa ki? Ngekei ngene ki wis ra usum, Cil. Usum iki ngekei duit sing gambare kembang mawar ngono kae lo. Ya sok to sayang, tak kei duit. Sementara kembang iki sih ya. Ya wis, Cil. Tak apa-apa. Alah ngono kaya nesu to sayang. Aduh dan cuk. Hah? Walah, tibake sampean toleran. Yo, Wis kuwi toleran kene. yo wis to, Cil. Delok tanganku ki. Mbok dilati sampe kelumut no. Bayu. Sepurone leran. Aku ki ngipi pacaran nek. Pacaran. Lah ngipi pacaran karo sapa, Cil? Ada deh. Ada ndasmu. Jelas ngipin mesum iki. Mesum ki toleran. Urung ngasih ngono wis mbok ketak ndasku ngono. Bene. Kowe wis kokok-kokopan to. Tapi jek iri, Bos. Iri rumah samu numpak sepeda apa piye? Makane to, Cil. Kowe iki ndang rabi. Rugi lek musunat kuwi lho. Wis ragate larang. Trimo mbok gedalan uyuh tok ae. Larung petuk jodone lek Ran. Yo ndang golek kono to. Ya golekno to lek Ran. Yo kae to. Sapi ndek kandang karek milih. Hah? Sapi. Aku jek normal lek. Sik to, Cil. Jane golekamu iki wong wedok model piye to? Ayu, sugih, anak tunggal. Yo kuwi lek Ran golek aku. Berat musuh tak pedot. Wis ngene Cil. Timbang pikiranmu grambang tekan ndi-ndi. Aku tukokno dadung 3 ya. Tinggi apa lek Ran? Yo ngene nyecang gulumu iki to. Piye to? Yo ngene nyecang sapi to, Cil. Oh alah. Yo duite. Oke, Bos. Cil. Engko lek wis entuk dadung, ndang mulih ya. Montore aja mbeket dolane koyo ndek iki. Oke, Bos. Baik kan? Dua anak buah sitok Jepang gandos ya. Ben, kapan-kapan tak roncene ndase Kancil. Cek enek uteke apa ora? Samarku lek uteke pindah nang dengkul kuwi lho. Wes.
Leh, lah nyapa nyamai Jaiman Pak Bayan? Lah nek perlu to, Mat. Jane piye to, Pak? Jaiman iki wong ruwet. Mending rasa dijak ae lho. Was ngisin-ngisin iki engko. Wis rasa ngomong Mat lambemu. Butuhmu seneng-seneng to engko. Oke. Wong dome panggang ngengkel ae. Jaiman iki pokoke wong ruwet. Ngono kok ya arepe dijak. Man, Jaiman. Man, ayo, aku wis ready lho. Duh, Pak tenan to. Bayar supir ini. Terus piye ge? Man. Nusa iki nyanti iki. Mas. Nggih, Pak, wonten apa? Sampeyan ngerti Jaiman? Jaiman. Biasanya bocah jek turu, Pak. Obah kok turu to. Ya wis matur suwun Mas ya. Nggih, sami-sami, Pak. Sak kirane Jaiman ra iso ditinggal lho, Pak. Nyuwan-nyuwani engko. Tinggal piye to? Sik ta Pak Bayan. Pak Jaiman ki engko melu. Apa ya kuat montor nggunyang telon. Wis to, Mat. Aja gopo ae. Sing tenang lho. Wis to, engko tak bayar rental mobil. Oke. Man, Jaiman. Nggih. Wah, gawe apa wong iki? Loh, Man. Lah nyapo tanganmu mbok gendong karo ndasmu mbok cangkoki? Ketiwasan, Pak Bayan. Ketiwasan piye to maksudmu? Monggo penanakin. Iki ngene lho Pak ceritane. Aku kan metu teko bis to. Jelalah nek numpak motor goncengan terus nyepet aku. Kene yo emosi to Pak. Terus tak pisui. Lah kok wonge balik aku langsung di teng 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 teng. Lah iki lho Man. Dadi wong ya kemendel Ram. Ya yo. Ya terus acarane piye iki, Man? Sementara acaranya dipending sih ya Pak. Koyo sampean mentolo to, nyawang kondisiku koyo ngene. Wah, lah iki. Wis to Pak. Pak sekirane Jaiman gak iso, awake dhewe budal dhewe lho. Lah engko Jaiman dibungkusne. Budal dhewe piye to, Mas? Iki engko lho rencana sing ngebosi lho Jaiman. Jaiman. Lah terus piye lanjutane iki engko Pak? Yo rene kelanjutane to, Mas. Dengan Jaiman koyo ngene nek kondisine. Duh, bongko iki. Oh ya Pak, aku tak mlebu dhisik ngombe obat. Dasku ngelu wek. Lah sampean pengen umek dhewe. Piye to? Wes. Kene kadung macak genting kok ngene. Lah kok ra sidro. Awakmu cuma bondo macak tok. Lah kene ora dikerawung karo Butala Caya iki kok. Lah apa hubungane karo Butala Caya? Lha kok genah awake dhewe mung pamit tahlil ngono kok. Lah nek mulai gak go berkat benjut aku. Lah iya. Wis gampang, Mbah. Pak perkara berkat tukokne pasar banyakan kono akeh. Yes, ayo. Walah, man. Nyapa to iki kok kakan polah barang iki. Ngene iki lho malah gagal. Pancen diantok mbelu kok. Asan. Mesum piye tenan. Beh, sum. Yo ketabrakan to. Yo, Jal. Tol. Asan. Kok saiki piye to? Mesum piye to lek Ran? Terus sampe ngono mbok ketandasku lho lho. Tol, Asan. Mesum piye tenan. Kok ngasih tak biasku. Bete. Oh saiki to.
Weh koyo arep kejedut. Ayo. Tapi si iri ya. Ya, Lesan. Ini rumah satu sepeda hotel ya.